Pranyoto Jogaring Sirat Mojo Pinanganten Putri Lampun Cirondro Katingal Kongas Hangambar Gandaning Puspo Warno. Kawes tinggal jangkaring sirat mojo pinanganten putu saking panti busono ingkang naliko samun mas aketinggal sampat kang dadi pangagaman niro pinanganten putri hajo cunduk uspit torinon cewinangun cunduk mentulingkang ebah ebah Lamunto kinaryo lumaksono kapracehno pangageman silat mojo pinanganten putri hamimbui gandes lewes solah salagandi pranyoto kasulis trianing warno silat mojo pinanganten putri lamun cinodro kurang condro luwe warno bebasan sariro badan sakujur atan ono cacate saidi idio palalapan nilo cendani alisenanggal wulan tumanggal dasar pinules warni cembeng anger gembeng netro petak mblalak lir ambawan sedungkul krono ngrungih pipine handuren sajuring dasar pinolas sedo warni abrit moyo-moyo lati nyawanggis karengat jonggohan lungit olan-olan ngelong gadu pamidangane antara jumas astane dan dewa gading rijine mucuk tang kawuran mus dungkap ungyan kang sinedya ya kinacar manjing wonten salebeting sasore nenggo inengken kosine nenggo satemah cingak ing pandulu aweng paningal alabet hangetosi swading mudha tumaruna kang mangka dadya ganteling ngelul mangkana pangudyas maring ya kang dereng kawios wijiling lesa Bye.
sangyaning para tamu kakung putri ingkang maha mbekdar Mastuti. Ing mangke tumuli. Tumanduk popo sriyana kang ajejer wimbo soro. Juru pamatu ing sirat mojo penangten jalu. Wonten ing parcimo palermen. Mugi kasuwenangan timudha kalih kang kinarya. Ingkang sampun pinatah tinuding kinarya ngemban. Sekarat dimanca warni ya kembar mayang. Mugi kebareng Bapa Sriyono hangandi anak Mas Rohit dalah anak Mas Nanda ingkang sampun kebareng pinatah tinuding kinarya hanyangkul angemban sekarat dimanca warna kembar mayang ingkang wigatos ing mangke tumuli hamboyong sirat mojo pinanganten jalu saking para cimo palereman sinardan kadang wandawa mewah ingkang rama mewah ibu. Sangyaning para tamu putri kakung sadaya ingkang maha beking satuing budi. Kawesti ngalemaksana sang Wimbasara. Saking sono pargyan manjing wing pracima palerman. Ambuk bilih ing mangke sampun katingal samapta ing gati sawiga ing diri. Sirat mojo pengantin jauh ingkang kapangarsan dening ingkang menuku pakurmatan Bapa Haji Muhammad Musri ingkang kakandhi rama mewah ibu so sinaretan kadang wandawa kepareng manjing wonten sono pahargyan kacehna kawuran sirat mojo pengantin jauh manjing wonten ing palataran ing mangki samarga marga tansah antuka nyandung ing kawilujengan. Menyarap mawa para bawa kentar-kentar winara gandawedha sumelat ambabar tejo moyo-moyo anengke tejane satmaja pinanten jale kang wis kepareng bangkit saking pracima palasemah saking mandra kenal endah asri raras kawiyan kang dadi pagawanira sangsangan puspita dinonce kang kinarya cariyup kalam sangsangan kunsono tumumpang ing pangidangan kanan kalan kriwing kang lawer dumugi jojo yayah taksaka mungwing situ gondolayu paning secindhe puspita epek baludru wangkingan palungkora terukiran nunggak semisi nasutyo duung pinatah tinoto rinenggo sarto sinung gombyok puspita rinonce lonlone manggewus miak kuriri woho sigur wanjing wane sasor margian sakolo kandeng angeto silaksitan ningat di coro pasrah